sini aja Mbak. Ya. Koyo mangan lawo sate senajan saanane sing penting rokoe ngombe tembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mencucu tresnoku rokoe ra bakal tak maju rasane wong kang lagi gandrung tak perjuangke tekan janur malangko monggo bareng-bareng yo kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnoku ra bakal mlete sumelan ora bakal ilang ora kaya kudoku Jogja kowe jan istimewa wasik bro kowe enak mawon goyang ya ibu ya tangannya boleh di atas bu kita goyang bareng-bareng ya sikat Madinah tempe rasane koyo mangan lawo sate ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mencucu tresnoku rokoe ra bakal tak madu bunga tenan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan janur melangkung kowe siji-sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mlete kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja Mbak Dinda istimewa aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnoku ra bakal mlete kowe aja sumelan tresnoku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa. Oke Mbak Dinda